ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang bebeng mopi midar nggonku galeki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyawang leang tak sawang mencok ning ngepang dikencangen karindi saka kadengen sarwi ngoceh dheweke ngeling pencoan elake tak jalak mbak aja ngici padang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liang yen si podeng andudut ati kebranan nara mendek atiku sang sayang detre tak seranani sana pikat mulut pendo Angga Production Kebang System. Selamat datang, Mas Kenci, bersama dari Polsek Tribunyo Anggeleki Bobo Tedjo. Oke. Moping moping mider nggonku galeki nara krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyawang kleang tak sawang mencane ngepang dikencangin karindi saka kaden serwi ngoceh dheweke ngalih pencoan elake tak jaluk mbak aja ngici pedang kuning agawe pikirku kuning sleret ireng tak sayang katon-katon manise ibu bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podeng andudut ati kebranan nara mendetiku sang sayang detre tak senani sana pikat bulu tebendung spesial minangkani pamundutan nggih.